sadungi para sedherek kadungnya putri sama kita rajakan Bapak Ingkang Sagung para putri-putri Bapak putri saking sedulur-sedulur Panji Bulungnya kami saking Bandung dan mulia panggilan Bulung Merutung Ayu Jakarta. Sebelumnya awal belum harus juga dengan baik itu banyak kendet yang dengan baik satu berkorban besok begini terhormati usul kita keluarkan konco Panji Bulung dan jaminan dengan ayam tentrem bunyi mari buat sawang di kami begini wonten ing sonten menika berdasarkan pengumuman wonten ing sonten menika moga sinten sing badhe nyawit monggo ilene tenanan nggih wae sama nggih nggih menika panene dhewe nggih panene dhewe monggo resmi ayo Pak Bu jadi Pak Ayu itu udah rapati tunggu lagi. Ayo tenan yuk. Ada di Kesariawan di Wongkok. Iya, ayo kan apa sing sabar. Mau pokoke seneng-seneng ora usah mikir utang nih. Iya, pokoke seneng-seneng iki. Iya, Kahit. Iya. Panji Bulung Kaget. siapa? Semangka mati toh kita
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sumangkat ing ayu pekik waro tampomo sikap ramah laring ing negaris angayai tarmaning satriya ringkat sukat sunginas rambel ikan diri sang nopo kinaryo kapituloko tumatangin para satriya
Mas Firmansyah. Nah, niku. Iya, luar biasa dengan itu. Selamat menempuh bentuk baru ya adik. Rasa ditunjuknya ya dulu. Makanya tak ngebut buatan apa-apa. Masanya kayak pengen kita lebih ya aja. Pokoknya mudah-mudahan tak kemari sampai segala sekolah pinter. Besok aja mulai ya mana ada sebetulnya. Penting mari ya. Tapi ramah sih dengan mas, beberapa sampai lebih ramah. Karena pusing. Anak kucing. Mulai. Jadi dia anak-anak mau ya. Oh iya, oh bisa foto berulang kali aku. Mantap. Ternyata juga rata-rata luar biasa. Oh itu mulai nggak ada nggak apa dewi. Tekos dewe. Ayo, nanti takut sama. Biasa. Pinter. Bagaimana? Lah, bagi makan yang neng palsu kalau ada yang wis bisa nyambut gawe. Ngobak dia ada gitu. Jadi bicaranya orang jangan ada ketik lama mau bicara kemudian. Sabar neri
Nyendel. Putra Nusantara pun ya. Atau yang masih ada. Suka tadi. Ayo goyang. Ayo gawe adik nih. Oh, gawe adik. Ya Pak ya. Ya Pak ya Pak ya Pak ya. Ayo gawe adik nih. Iki kok penting kabeh. Ayo kok penting kabeh. Lah manut bapakane bapakne ketemu ae gendeng. Kok. Ya omong ya. Oh wis iki pengen tapi. Iki sing nonton iki kene Pak Kono. Aku tulung yang ikhlas Ayo.
Leroy kan baru. Ah, jadi nolak kaget lagi. Apa meneng gue aku kok ora buru-buru nang sempat cendol nek. Anjir. Luar biasa, terima kasih. Mas, Mbak Yaya ini wis entek-entekan, Mas. Lagi ya ini Pak Gatot kok wis entek-entekan kamu kok wis sak babak meneng. Kita kebun Mas Arif katanya. Oh iya. Oh, sing hemirang. Sing tak kene untung. Luar biasa ini. Wah, saya tombol-tombol loh. Oke, siap. Ah, wis. Luar biasa Mas, ngomong tentang ini masih harus menyumbang segera madu. Ini tak tombol ya, matur nuwun. Komen sama Barnas kan ngomong. Tidak Mas. Iki sampai lagi wet Mas Arif Mas. Heeh. Darahnya nek disuwek lagi ora bakal payu to, Bos. Oh, sadar. Apa sih Kang Elu? Nah, kan ngono ya ya. Kan duete apa nyanyi dhewe? Oh iya ta. Ben romantis ta. Ini permintaan saking tukang nonge Mas Ucil. Kok iki sik mbek aneh HP iki sing ini segoro madu iki biasa Mas. Lagi payu kuwi. Pripun? Apa kuwi? Ayo Mas Rani. Bumi sepi
Make malih, heeh. Ten ATM rumen mboten apa? Ya neng, Oh, Jess ya, ditanggo. ya neng rasa diapi-api aneh gue mah aku malah jadi sempit lahanku ini. Nyuling kene masih apa dan tadi saya tahun ini ada nyanyi ada bingung yang akhirnya nyanyi itu tadi. Kakak tenang iki dicoba ngetas iki lho Pak Kakak. Oh, wah luar biasa. Oh, anak hijau. Oh iya, luar biasa. Pengen disawer-sawer kan aja ada. Dulu kayak yang sepik dulu ya, dulu malah saweran dulu. Itu kok kan banget ini, semua tidak ada sokot itu. Oh, luar biasa, ge. Enggak, rapanya tadi ge. Enggak. 5, 4, 3, 2, 1. Iyo. juga di dalam sapi juga dia sapi maut. Yo pengiran neng aku seneng. Yo, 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 Kalau lara ake semute bareng pipian ake semute.
iya sekali. Yo. Lu ngomong ya bang. Mas Wanto, Putih Mas Wanto. Mas Wanto, gak ada lagi perangkat begini apa? Nyun lagu apa Mas? Silakan dulu dia, silakan ini nyun apa? Gede. Mas Wanto, nyun lagu apa Mas? Belum Pak Bos. Niku. Nah. Oh, sekarang oke. Oh ya, Indo. Niki nawang selembar Pak Bos. Oh, curagane kene. Oh, kita. Iki wis kudu iki ora iki mesake iki lho. Iki kepiye ngene. Niku nek disuwek mboten pacem. Malah lagu ora payu ndane malah. Mboten pacem nek disuwek. Kaya demone wis siji ya Mas. Juragan Majong. Emang aku nek duit Majong. Biasane iki apa-apa no. Ah, biasane iki apa-apa ki lho. Kan kudu pemaksaan. Kalau orang wedok sik maksa, kalau lanang wis sik maksa. Ora iki Bali kok manjur kok. Wah ya wis. Ada ora apa-apa iki. Anak kandang, piye anak kandang? Kira-kira anak kandang piye? Kira-kira anak kandang. Iya masih. Tiga singkatan nanding sejahtera. Janji tersopi sepeni lintang-lintang ingkang gade mengi jangan molong Gusti kula paringa usata. Rembulan ing wayah wengi nang iki wis ati
siap. Ye, alhamdulillah Allah Kamu menendel 5 bulan awes. Nice, lompo payu iki. Kowe ngisi bisa ngisi ning ngene iki juradane teko iki. Nah iki. Ora. Iki ngomong ning ngono kuwi angel ayo wong wis jalan alot. Wong nek diparingi akeh dineke ngono iki tambah yo akeh meneh. Nek medhit, nah bojo tuwa pakai dhewe ra dinehi Gusti Allah. Tarisnya nama bintang dari ya. Sisam ya. Bisa lintang pemuda ya. Bisa. Ini saya ngelar wes diwakili, ini jalan tinggi. Ayo. Kepo komentar. Mas, gerakan ebreng. Bapaknya saya nganggo moto-moto ireng Malah kan ngegowo-gowo tasnya sini tekan kabeh. Enggak. Enggak. Ayo seket-seket betul apa? Nggih, nek kurang seket-seket ya banget. Nggih. Ya lintang rembelan dikasih Mas. Wes, tangi sabar saran. Wah, gimana ngomongnya oleh luar biasa lagi.
Putri satu yang biasa luar biasa penontonnya sih rame gitu. Iya mas nonton kita rame teman masih gitu jangan mana gitu nih. Ayo, ini kenapa nih bro? Ketetaan